pamong desa jare sepakat nganakno musyawarah desa. Nyatane gurung ana sing teko sampean ya ngono Bayan. Teko kok ngari ae. Lah, polone dereng ngriki kok Bayan tingkatane sanisore polo kok. Napa undangane mboten sampe teng polo Gus Bayan? Lho nggih kirangan sampean Padahal pun kula undangi. sinten? Gus Polo. Gus Polo? Nggih. Saya undangi. Nggih, kok dereng dugi. Nyene polone ndablek. Niki sekirane polo cek nang dugi kentongane sampean totok. Niku tandane musyawarah badhe dimulai. Oh ngoten Nggih, ta. Gus Bayan. Gus Bayan. Kentongane kok boleh ngoten uni. Lah nggih kok bendal muni. Sampeyan mboten saged kula contoni ngeten lho. Ya napa? Lho ngeten lho nunduk kentongan. Sampeyan nadani apa ya? Bisa mendodok sing enak. Boten adan kok. Sampeyan pun ngejak guyon lho niki dalam posisi darurat. Nggih, pun guyon mawon. Lho sinten masyarakat mriki niku kok Napa? iso melarat je sampean niku. Melarat ya napa sih? Lah niku mau Darurat. Oh. Darurat niku Ya napa? berbahaya. Berbahaya. Nggih. Berbahaya. Kacau. Lah, niku Gus Polo dugi. Lah, niki pun dugi Gus Polo. Monggo pinara Gus Polo. Nggih, monggo. Kang Bayan, pun ngoten pun prak-prak kalih Gus Polo jenengan. Lah mboten prapur ana apa mesti niku pinara Dik. Oh nggih nek care pro. Ayo nara kok. Ayame kumat. Jeng. Triwanti Wiwowo mati. Carmajo keulane. Ora ana apa-apa ning. Paribasan iki Pun geger. Oh, kaya ludruk perbasan. tangan napa ludruk ta ya? Ah, ya iku pangananmu. Pun gegeran. Monggo pinara. Kula Dik. Nggih, pinara. Sakur. Sakur awak mai penuh. Ados lara iki. Pun ping pindho lho jenengan prak-prak kalih. Masih ngoten nggo lungguh kata Bab. Pinara dengar lan lungguh plek ngene. Ora. Ya. No. Awe penuh cok sembrono iki. Iki sikepe awakku. Nek kok gua glothak ana ceklek, nek cuklek. Ade sembung. Ngenyek. Tak baca we penuh. Polo sareng Kamu katanya baca, Bayan, bacaan. Pun geger. Awe penuh wani. Wani Oh tak baca. baca. Ayo cok. Oh tak baca. Ayo cok. Ini do ngarepe ini lurah. Anane awakmu tak baca. Lah nek Bayan tadi gak. Kepune wani. Gepun tak gepun temen.
gegeran Kang Bayan. Ayo Gubi. Monggo pinarak. Pun gegeran, monggo pinarak. Ulane. Lho ya kakek sekarang. Ulane. Aku. Bendal ya gokong. King napa? Bendal ya. Wonten pire paling? Oh nggih. Tos pundi kabare Lurah? Kang Polo kalian Kang Bayan. Nggih. Sampeyan nggih pun ngertos piyambak. Nggih. Perkawis keadaan kampung niki nggih radi kisruh. Nduk pun kuwatir. Kuwatir terus. Pono kagungan diweten wong sak kampung. Nggih, Nek ana manungsa sing cemacem, pun kuwatir pono sarkari iki musuhe. Pun ngasakaken ben kula pun percaya bener. Napa malih Kang Bayan? Masih ngomong ya ngomong. Sikilmu kok aja kok ora. Wong lek jare ulo pemerintahan penduduk kan apa kurang kerja. Lah karepe sampeyan terus pundi? Biasa Gus jare. Kula niki pun perintahe penduduk kan kerja bakti. Sikile burung kantuk-kantuk Ngene. Triwanti lelewani mat. Buang kaya bapak. Monggo pinarak. Pun gegeran kemawon. Monggo panjenengan paling kembali. Nek awake kula kali bayi, boten cocok di Lurah. Bayi iki wong desa-desa, Nggih. wong nol bener bodoh. Jadi kalau para sarkari, wong bijaksana, dasare bagus, nek bayan lah. Aduh, Kacil. Jenengan tangi. ngawang Sikile kena ndas. Nek lungguh kuwasno, pret. Wong lungguh karo ngadepe goncare ku biasa. awake penuh sentimen Dos pundi? Wah, iki sing leres. Pacare. Nggih, leres. Sedaya menika BRT campur kula domaken Lah. kantun tiyane bayar. Nggih, leres niku cocok. Sedanten dereng sukani tetep nglumpuk nek bayan BRT. Nggih, leres. Nek BRT nglumpuk ya nek ana sing gak duwe sing tetap pasaran. Sapa wae iku kudu dikeki sing gak duwe. Lah sing duwe ya aja dikeki yo gak duwe. turit awake penuh. Apa? Ngerti nek tak tarik. Sapa sing gak ro? Lho kok sampean ngertos? Ro. Lah sebabnya aku duwe kacamata. Boten rundingan to, Pak. Ya, Rundingan. gak. Boten. Pun gegeran Kang Bayan kali Kang Polo. Ini. Monggo ngrembak kahanane desa niki. Dene. Awet desa niki badhe nganakaken pilihan lurah. Lu calone pun nenten, anak kula Marjoko. Namung manten setunggal. Nggih. Ngapunten Kang Polo. Lho, Calon lurah wonten desa mriki mboten namung setunggal ning kalih. lho ndika saged ngomong ngoten ta ya? Mergi kula nggih gadah calon nggih menika yoga kula piyambak nggih arifin. Mergo calon lurah niku hak semua warga yang ada di desa. Sinten mawon nggadahi hak nyalokaken kepala desa. Eling-eling yoga kula sakniki mpun mantuk. Ra, awake peno pendaftaran gak ngomong karo awake aku. Nek ngene iki padha nyoreng kelane awake aku polos hargawi ya. Oh. Lah kok iki? Awakmu kalah kuwasa. Wongmu bener awakmu nguwasa i desa. Lah niki Tapi lho. jek tetep menang sekretaris desa. Sopo rame-rame? Lho, sopo rame-rame iki? Lho, ampun. Kose aja plak-plak negara hukum ditakon dhisik lho. Lho nak Marjoko, mlebu boleh. Aja ngintip le, mlebu kabeh kancamu. Mangke riyen. Niki, Pak. Mangan sik emang. Mantep ya. Mangke riyen. Kose ditakon dhisik. Mangke riyen. Mpun main hakim sendiri. Negara adalah negara hukum. Menil, Pak. Tak lindungi. Ayan etak, Pak.
Iki apa? Iki maling jelas kowe menombelan. Kurang. Kok Tempolo, sapa? paling jejak berarti musuh karo aku, Kon. Waduh. Loro. Pak. Loro. Sik, ngene. Soro, Kowe tak baci ngono. Baci. Mata sogri. So. Ono kedadian apa iki nganti kaya ngene? Ngomong, terang. Iki ayo. Kangono kok. Ngapunten Pak Cari, Ya. niki wau kula mlampah-mlampah kali pemuda, Terus? kali nom-noman. Bener. Bon semerap kula noleh, dadak enten maling kajenge nyolong sapi. Waduh. Ono apa-apa no? Iki maling. Banyak. Maling badhe nyolong sapi. Lah kula semerap kali lari-lari, kula cepeng. Ono saksine, Pak Cari. Kula saksi kunci. Ya, awakmu sebagai saksi. Tapi senajan to kowe nyekel maling ning aja digepu-gepuki kaya ngono. Mangkane kula beto teng pendopo mriki supaya mboten damel hukum rimba. Oh, tak takokane, Mas. Nggih. Sampeyan takoni sing jelas. Sing jelas. Ngomong ya, Pak ya. Ora aku enggak apa-apa. Kok dhewe kok tak uji tatapku kok. Kalau maju kene. Napa-napa. Ora apa-apa. Ndas kula tasih niki. Ndas kula tasih. Kok gowo ambrip kok. Aduh. Aduh kenapa? Wong-wong niku wau. Awakmu kok kendel maling kok desa kene. Kira-kira awakmu maling iki karepmu dhewe ta ono sing ngongkon? Hah? Ngomong kok. Ngomong. Ngomong gawat ngono. Sabar. Dhisik iki. Waduh. Enten sing engken. Sopo? Engken Mas Arifin. Kon lek ngomong aja celometan lho ya. Dikongkon sapa? Mas Arifin. Arifin iku anakku lho ya. Saestu niki nggih. Temen. Nggih. Kira-kira kon tak pedhon Arifin mani kon. Wangkun, boten engken Bos. niku. Nggih, tas pun. Gus. Nggih, tas pun. Mpun medhiti mpun kathik nuduh yang niki. Ya terus karepe bayan. Niki butuh saksi, perdata, bukti harus lengkap. Bukti ada, saksi ada. Ada Baru bisa dibenarkan Lah. itu suatu perbuatan kejahatan. perbuatan. Nggih. Lapo? Aja kementu sawae beno. Bukti berdata-data iki wis ngomong. Maling iki wis ngomong aku terus terang sing ngongkon Arifin. Nek sing ngongkon Arifin termasuk nduk jero pendopo kene enek wong sendakep awe-awe kabok nyele tangan. Awe beno jok macem-macem jok celometan. Losar gawi. Jok macem bathok enggak-enggakno mate awe beno. Awakmu muring-muring. Jelas. Muring-muring. Jelas. Berarti awakmu nglakoni. Ora, celuk Arifin. Saniki diceluk mawon. Celuk. Nggih. Tapi jawab apa aja celemetan lho, sama mau pedhok anakku lho ya. Arifin ngono calon lurah kok desa kene. Kalon. Arifin. Lere. Sampeyan becane. Ngene iki ngene lho. Tak takoni. Jare wong tuwa iki maling jare awakmu sing ngongkon. Duh. Awakmu sapa? Mas sepurane Mas aku konangan Mas dipuing wong Mas Arifin. Sepurane Mas yo. Aku konangan Mas. Aku gak kenal bare awakmu. Aku maling aja ngongkon Mas. Ngomong aja mencela-mencele lho ya. Siji aku gak kenal. Kaping pindhone kok iso aku sing ngongkon ke maling iki lho. Pak, saestu mboten kula, Pak. Arifin. Sampeyan anake sapa? Kok panjenengan, Pak? Anake bapak. Luwe-luwe kon kate tak calono lurah nak kon ndek kelakuan elek ngongkon wong iki maling nggo kampung kene nak. Isin nak bapak isin nek kaya ngene nak. Saestu mboten kula, Pak. Kula mboten kenal kali tiyang niki. Nggih, nek sampean urus. Perkawis niku gampang iki kula aturi, Kang Koro. Arifin. Cilik tak gedheno tak sekolahno sing dhuwur supaya dadi wong pinter. Besok-besok cek iso dadi wong sing sukses nak.
Saiki awakmu wis mulih sekolahmu wis tamat anggonmu kuliah. Luwe-luwe kate tak calon lurah. Dadak kon ndek perbuatan sing kaya ngono Arifin. Iya dengan kedah percaya kali kula, Pak. Kula mboten nglakoni kaya ngoten, Pak. Arifin, pengakuanmu nak gak iso mbusek perbuatan iki. Mergo saksi wis menyatakan bahwa iku adalah orang suruhanmu Arifin. Nyoto-nyoto tuduhane teng kula bakal mbuktekaken, Pak. Arifin, perkara iki urusanmu, dadi tanggung jawabmu. Perkara awakmu nglakoni apa ora, iku wis dadi tanggung pikiran. Adikmu mung butuhe pengen ngerti sapa sejatine sing nyolong, sapa sejatine sing gawe onar tole. Ibu ora tegona nyawang kowe dipaito karo bapak pean. Bapak percaya bareng aku, Bu. Kudune bapakku percaya karo kowe. Kabeh mau kabukte. Sing lakoni maling aku sing ngongkon awakmu. Kapan-kapan aku tumbuktekno nek tutu aku sing ngongkon maling iku mahaku. Apa sangwane tole? Pamane kowe kudu nuntutno baktimu tumrap desa. Kowe kudu duwening bukti. Mangkane Bu teko rene karo adikmu nang. Iki tinggalane ayangmu sing wis wargi tole. Kawen golek ana sapa sejatine sing nuduh awakmu nek kowe dadi maling tole. Aja nang kene. Kawan sandang kawen iki kawen ning buktekno karo sapa sejatine sing wani berbuat. Apa sampe nangis iku lho? Aku ora tolo momongan sampean. Lah kapan kalau kene opo? Dadi takwa jarene nyolong. Lah saiki areke nandi? Arek iki mang kepengin doleki sapa sejatine sing berbuat kaya ngono Kang Bayan. Oh, dadi ndoleki sing berbuat kaya ngono iku mong. Lah nek iku kecilik momong aku yo, aku gak tega tak tote. Kon nek melok karo Arifin iki gawon. Apa yo? Kanggo bukti nek ancane temen-temen kon bakal goleki sapa sejatine sing nyolong nek desa kene. Pengen ro aku. Lho. Iki apa yo? Iki digawe ta? Iki jubah. Wah. Kene lali. Iya. Ini terus Iku gawen topenge iku. Iki mau bungkuse. bungkus.
Aja nguyang-guyu kaya wong ora teges. Lah iki jenengku ki ya Bayan ngene ta. Ya sakarepmu kon nganggo jeneng sapa ae ku kuasamu. Oh ngono to? Heeh. Ah, saiki kakcesenan geter kelawan pater, wit-witan lan gegodhongan. Jenengku saiki Bayan Taji Talih. Kok Tak iso? buak, tak leh. Garuda Pancasila. Kok iso Garuda Pancasila to? Lah apa? Lah ya topeng no iki. Oh, apa? Ya terserah awakmu gawe Topeng abang. Nduk, Ya, Bu. masmu budal. Ndoleki sapa sejatine sing maling nang desa kene? Ayo didongakno nang mana? Armawan. Nggih, Mas. Sopo Artati? Bertati menika calon bojo kula, Mas. Calon bojo. Iku sik calon. Nggih. Nek tak elingno. Putusa, pedhota arek Artati. Jaluk duwe pira tak kei? Nuwun sewu, Mas nggih. Heeh. Kula dereng tepang kali sampan neret-neret tengahé wono. Mung bedheke jenengan kepengin ngruda paripeksa calon bojo kula. Nek urung ro, nek urung kenal. Marjoko. Sampeyan marjo. Kula belani nganti tumekaning pati pun sampak Hartati dadi bojo jenengan. Armawan. Elem foto sapa gak? Gak, Mas. Matur suwun. Kula sampeyan tulungi, Mas. Iya, aja liwat niku mang kuwatir awakmu kok kena maneh. Ya, Ngoten. Nggih, hati-hati lho. Kula matur sembah nuwun dumateng panjenengan, Mas. Iya, Nggih, nggih. Monggo. untung cara ana aku. Gak ana aku ngono mati arek iku mang. Asamun. Niki sapa? Kok kelambimu padha mbare aku? Aku Garuda Merah. Loh. Aku Garuda Sakti. On Garuda Sakti. Yo, On kok ngembari aku. yo awakmu sing ngembari Aku aku. sing Garuda hitam asli. Ah, kon palsu. Kon palsu. Kon palsu. Kon palsu. Sik. Wes. Oh. Padha sakti. Nanti kemana? Berarti awak dhewe padha sakti ini. Sik, ngene. Pelurumu paling. Jembek aku. Masuk nyorone betongan tunggu. Batobat. Jadi kon nyalok no. Kok sing didukung kok jibat tobat. Yo, Jenengmu asli sapa? aku Garuda Sakti. Aku
Aku sing garo sakti. Ora, awakmu sing palsu. Awakmu palsu. Awakmu sing palsu. Awakmu palsu. Awakmu palsu. Ayo. Wow, gak mate. Aku ya gak. Wah, cerita tembak ndukur. Lho. Kok gak metu? Kok aduh. Lho. Gak apa-apa ta? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Oh. Wah, aku duwe ilmu lembu samene. Lembu sakilan. Iki lho topine. Sik kene. Nggih. Timbang padha tuduh-tuduhan palsune, ayo coba dibuka bareng topenge. Kok areng? Yo, Hitungi. ayo. 1, 1, 2, 2, setengah. 3. 1, 2, 3. Alah Gus Bayan. Pinari. Gak ngono ne. Peno kok padha melok-melok gawe klambi koyo ngene iku lho. Le, iki mah aku takok ibumu. Senajan awakmu iki anake Carik, ngomong aku kecilik. Aku ra tega awakmu metu teko omah. Ngono lho. Berarti sampean iki ngewangi aku. Ya iya lho. Nek ngono kebeneran, aku kepengin goleki sapa sing wani gawe ontran-ontran koyo ngono iku Lah, mau. bener. Mumpung gorong konangan wong, ayo digawe maneh topine. Ayo. Aja kupu-kupu tapi cepetan. Wis ah. Kuale. Waduh, gak roda aku padhe. Lah yo mancep nang irunge iku. Iya pindah ini. Nah, ngene. Nanti gawe topine. Kira ku nyantel. Iki mang arek-arek iki mang mlayu merono. Ayo ditutno merono. Ayo. Ayo. Cari awe beno ndak ngerti pot-pote kepingin anakku Marjoko dadi lurah tak peko tak gawe cari goblok burung tanggungo sing jelas sing dadi lurah Marjoko. Kabare opo? Teko-teko ngadep bapakne petita-petito. Pak, aku lah kepengin kenal arek-arek wedok. Sing jenenge Hartati. Tapi, Pak, duwe pacar. Tunangan jange dipek bojo. Aku wis kadung rumoso seneng. Tak karmawan, Pak. Mbelani Hartati. Aku sampai gelut, Pak. Tak jotos del telosor. Sing delosor sapa? Aku, Pak. Lah kok kon mari ngajar barek calon arek wedok Karmawan kon kok melayu lapo? Wah, iki, Pak. Gawat iki, Pak. Gawate. Ana wong nggawe topeng. Nek Pak dur aku keplayu, Pak. Wedi mati. Wedi mati, Pak. Marjoko anakku sing ganteng. Iya, Pak. Jok khawatir. Kon kepingin gawe batine wong sing gawe topeng. Iya, Pak. Ho, tampanan lho, Le. Saka yampu, bedil mesul tumbak laka-laka. Jok khawatir. Ayo, golek ana wong topengan. Ngono, Pak. Pangestu sampe tak jauh. Ayo. Marjoko tak gombani, Le.
bongkoke kayu ku lho. Luwung meneh didol kena genempur. Hermin parek wedok, Pak. Dudu lanang. Ya sakno ta lah kok. Lah timbangane nek omah nganggur, arek iku diblajari nyambut gawe ngono lho, Rek. Besok iku cek pinter. Pinter-pinter apa ngarep wedok kok mesti jange pinter ndelek kayu ngono. Apa? Ojo gremeng ae, akeh gadung. Ayo digoleki. Aku isak awakmu, awakmu nang omahe, nyapu-nyapu. Lho mesti aku dadi wong wedok kok nang omah sake bojoku nyambut gawe. Aja tak wasi tok. Aku ku bisa ngewani, Mbok. Kayu sing pinggir kono ku wingi ku akeh. Iki kok entek iki mari dijupuki wong kulone kali wae. Ane wis bokokan ning kono, Pak. Ora iku wekku iku kelompokno. Kelompokno talenono. Kelompokno. Samara katak. Sapa iki? Sama nagih Bang Mekar ah. Bang Mekar ya Allah. Itu lho, Pak. Tujuan kula mriki badhe nyambut yoga panjenengan. Ya napa? Badhe nyambut utawa nyilih anak sampean. Lih, anak kula niki arek wedok mbok silih, rumangsamu sepeda. Masalah. Nek mari cek dibalikke. Iki sapa kaya wereng iki? Au! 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 Ha! Sampe kenal bapak kali. Ora kenal blas. Kenal kok sampe kok omong-omong. Sampean iku kok ajenge nyilih anak kula. Nyilih sak jam 2 jam. Lah alah, nek mari 2 jam mbok sak jam tak balekno. Dene sampean gak percaya ya geloken kalong apa ora. Mbok silih 2 jam mulih lah grek. Oleh ya, Tuh tuntumu karek loro. Kok pencilaan. Lanang ngarep kok disenang lho. Sing nyilihno sapa? Oh, nek ngono Hak oleh anakmu. Bojomu tak silih. Lah ya iki gak apa-apa. tak melo Pak ya. Wis iki. Tak melo ya Pak ya. Iki entek-entekno gak apa-apa. Gak apa-apa kamu. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Jadi padha lanang. Nak, nuwun sewu, Nak. Anak kula niki wedok ajenge sampean silih. Janjane maksude napa, Nak? Kula enten perlu kali yoga panjenengan. Dik. Rene yo ta? Dak Dek kenale Dak Dek. Eh, Hei, Dek, ini yo. Oh, besok tak jadi. kene lho, Rada pencilaan iki. Dele. Wis, pangling rupane tapi aja pangling suarane. sapa lho? Iki lho, Dik, sampean wahno iki lho. Wis suarane gak pangling aku, Pak. Mas Wona. Aku lak duwe tenger kene sih lho. Rambune iki Oh, anak sampean dadi kucing. ambu batang lek iki. Batang nang. Sik. Loh, Mas. Loh, Alah. Dok niku nduk Jogja ngene. Aku adus ini. Terus aku tubuh muntir ngene. Iki meliyak ini. Apa do koplake? Ngene lho, sak kamar. Salah. Aku ono perlu nang sampean. Aku butuh sampean ngerayu Marjoko. Lah kok sampean macak koyo ngene sih, Mas? Kok tak ceritani kene opo aku kudu macak koyo ngene. Makane saiki nang budal pamit wong tua sampean. Aku mbok ngerayu Mas Joko. Sik, Kok ngerayu lapo dhisik ta yo ngono? Butuh pusakane. Pengapesane ngono ta? Engko. Hermin, Ya, Pak. ketoke awakmu kok wis cak-cek wal-wal. Lah, kari jaman. Kok sajake modele kok kaya wis raket. Iki pacarku, Pak. Heh? Pacarku. Jabang bayi lanang wedok. Awakmu wis duwe pacar, Her. Wes. Pacare gede dhuwur. Ngono kok gak kandha bapak kon. Oh, pacaran Kok kok gak bapak. ngomong awakmu, he? Lho, Mas. Kapan lemu pacaran yo kapan? Ya rahasia, sementing aku iso jaga diri kan, Ah, Mbok. Tapi kon wis kenal. Pacar Pak wis suwi. Ya wis
Wis karepe apa ngomong nang bapak nak? Njaluk tolong karo aku, Pak. Heeh. Kongon golek pengapesane Marjo. Yo, bener ya, Cak yo. Bener. Nak nuwun sewu. Niki anak kula. Kula njaluk budal slamet, mulih slamet. Enten napa-napane tanggung jawab sampean lho, Nak. Tanggung jawab kula kali niki lho. Kali niki lho. Aku. Kali bekasaan iki ya. Nah. Jenengan bali mawon teng ngene griya, kula sing tanggung jawab. Ngoten ah. Nggih. Sampeyan wis tuwek aja sobo ales. Engko dibuadok macan gane nulungi. Saiki mulai. Mulai. Apa mulai? Ajang keluar. Anak apa dhewe wedok lho, Pak. Nak nuwun sewu. Niki teng alas nggih. Teng alas anak kula wedok mpun dinapak-napakaken nggih, Nak. Mboten. Boten, Pak, boten. Nggih mpun. Boten. Kula pasrah sampean. Pokoke ngarep kula pun ngomong budal slamet, mulih slamet, asale apik, balik apik nggih, Nak. Ya, dene nek mulai panceng, aku sampean tegur. Abrakan iki ya. Panceng termasuk mlakune ora diantemi wong panceng. Erwin, aku percaya karo kowe nak ya. Pak. Wis pokoke jaga diri baik-baik ya. Dongano ya, Pak, aku dijaluk tolong sok berhasil. Lho, Nduk, ya apa ngarep wedok. Iya, Mbok, aja kuwatir. Iya, Mbok, aja kuwatir. Aku jaga diri kok. Kudu tanggung jawab temen karo adikmu ya. Yo aku, wadikmu. Aku rene didik aku lah. Pun jenengan bali mawon hati-hati. Lho, Pak, kayu niki apa? Dik, Apa, Cak? Marjoko kurung kabar iki kok bakal liwat kene. Sampeyan tunggu kene aku tak senidan. Dilek ya? Iya. Engko lek tak kode, metu wae. Kode piye kode? Engko lek aku penting tak kode. Titik ngono. Heeh. Bae ngene ketip-ketip. Iku biyen Ayo, ayo. kate wis dadi. Hampir dadi. Lah yo kayu iki yo cek dukure umpama diketok ngono ana sing gelem ngetokno lak enak rek kayu iku. Sampeyan lho ngomong ijen kaya wong gendeng. Loh, niki alas, Mas. Niki kula jenenge ngetok kayu kula mboten gaduh. Iya tapi ya gak ngomong ijen ngono, gak pantes. Lah kula nggih mboten ngomong ijen kok, sakniki nggih wonten kancoe. Ngono ah. Nggih. Durung kenal mbare awakmu. Hermin, Mas. Hermin. Sampeyan sinten? Marjoko. Gantenge arek petung kecamatan Pondol petung desa. Marjoko. Nggih cocok, gede dukur, ganteng, anake wong sugih. Jelas. Wong wedok endi sing gak kepingin disanding? Gak prawane gak rondone nek ketok Marjoko liwat sliwer kepengin dikenal, kepengin dirabi. Kaya ngono ta, Mas. Lah ya wong Marjoko. Saman wis duwe pacar ta durung? Durung. Umpama lho, umpama. Umpama sing ya apa? Umpama lek pingin golek pacar iki sampean wis gak usah tek ado-ado. Loh, maksudnya gak ada kok ndi? Nggo kono kene? Lho kadoan. Sampean tak kenal cewek kene, ayu areke. Sopo? Tak dudukno, tak Ya. dudukno. Iku lho, iku lho. Oh, lah. Lah, termasuk awakmu. Lah kan gak ado-ado. Cinta mbare aku. Ya jelas pada pandangan pertama. Sajane aku cinta pandangan pertama mbare sampean. Cinta temen. Oh, jelas lahir tumusing batin. Lek umpama cinta temen kan mari ki aku mesti dilamar. Oh iya, Yo dipek bojo. dipek bojo iso sampean dadi bojone lurah Marjoko. Cinta temen karo aku. Cinta. Lek umpama aku njaluk ngono dituruti tak gak. Njaluk apa ae Dek tak turuti, Dek. Njaluk apa, Doi? Aja ngono to, Mas. Lah wong ngomong karo calon bojone kok kaya ngono lho. Oh, wateke Marjoko. Ojo kuat. Apa oh? Jaluk opo ae kalau Kang Mas Marjoko. Mesti Keturutan. Temenan. Heeh. Ala iki aku njaluk gak njaluk duwe, gak njaluk mas-masan Loh, aku. njaluk apa, Dek? Ini tok lho. Jenenge lek sampean iki kan anak wong sugih. Oh iya. Mesti sakti duwe ilmu. Duwe sakti, duwe ilmu, tapi duwe pusaka.
Pusaka sampean. Pusaka, Dik. Kaya apa pusaka aku pengen ngerti lho. Ya iki mangkane iki aku pusaka sik gitu. Pusaka iki teko bapak. Mangkane aku masih gelut, masih kebedil, gak bakal mati iso misil. Gara-gara pusaka iki. Gara-gara pusaka iki, Dik. Lah lek saiki lek wong lanang cinta sembarang kan dijaluk kudu dituruti wong. Mesti ae, Dik. Lek umpama aku duwe jalukan ngono, Jaluk apa, Dik? ya gak njaluk apa-apa, njaluk Apa? Kris. Jaluk apa gidelok? ya lek gale dijaluk tak delok ae. Delok, yo. Delok tok ae Yo, wis. delok. Mas, apa sih? Lali cah pesene. Apa sih? Tak sampe lah wis pesen. Yo. Pusaka iki minangka piandel sampean. Iya. Ojo sampe benggang sak rambut. Sampe ojo lho yo. An. Pacar tuh calon bocor. Gak apa kok. Ndelok to. Mas. Ojo. Pas pusaka iki padha karo piandel sampean. Wes gak ngurus, megir. Megir. Mas, tak elingno lho yo. Apa? Ana apa-apa galak lho. Yo, minggir yo. Wis. Dik. Delok ya, Mas. Oleh. Oleh. Ku apike. Iya jelas. Oh, Didelok tok. Didelok tok. delok yo apa, Mas? Hermi. Tiba kamu gabung karo Jara Sutra, Barek Marto. Hei. Manusia bertopeng sapa? Aku Garuda Sakti. Garuda Sakti. Senajan awakmu mbok pusaka. Gak bakal mundur sajaka. Ora bakal mundur saja mergo kowe lumpuh. Piandel pusaka iku, Pak. Aduh. Waduh. Apa, Pak? Iku piandelmu le. Iya, Pak. Kang Polo. Wonten kedadosan apa niki? Anak kula. Nggih. Dos pundi? Pusaka kula dibojo kali arek wedok niku disukaken. Sinten? Kowe sapa jati aku pindho? Bukan topengmu. Arifin. Dek jare nak Arifin. Gak buka iki. Iki dereng dibuka. Cek dibuka dhewe. Kan gorong kenal karo aku. Sapa? Pas aku. Loh. Kang Bayan, Kuwi bayi. sampean Kang Bayan. Aku. Arifin. Ya apa nak nalari sampat ana kedaden sing kaya ngene. Dek jare nalare Nggih dos pundi? kabeh mah aku sing ngalang-alangi nak Arifin madeg ngacung nyalokno lurah. Aku mbelani anakku kaya maling sembarang iku mang aku sing gawe Dik jare aku njaluk sepuro Dik yo. Kang Polo. Pun monggo. Ngadeg. Monggo. Dados Kabeh. sedaya niku pokal gawe sampean. Nggih. Saking kepingine anak sampean dadi lurah nganti fitnah yoga kula Arifin. Nggih. Nggih. Pun benjing ning mun resmi sing dados lurah Nggih. nak Arifin. Arifin. Lah arek wedok iki ngerayu pusakane anakku ki sapa? Sapa nanya? Hermin, kowe seneng. Nggih. Lah iki hartati anak sampean iki. Iki nggih yoga kula. Lah iki mburimu iki. Lah iki ta. Calon ndi? Aku niki Sapa, Pak? Hei, kebon waris. Oh ya gak apa-apa, Pak. Masih rondo-rondo gak apa-apa. Gak apa-apa. Hei, enek rondo wayu. Sapa? Ndase gak enek namanya. Hei. Pak Care, Pak Bayan Arifin Marjoko Seksenono, gitu. Kandhek teko sakmene critane topeng kembar. Ayo digelekno dina sing apik, arek loro tanggapno ludruk. Budi Wijaya.